Selamat pagi Mbak, berjumpa lagi bersama saya Wong Ganteng Sakdonya. Mohon untuk tidak disebutkan nama atau identitas siapapun dalam percakapan kita kali ini, karena ini akan kita masukkan dalam konten kutip. Gimana Mbak? Oh, kok iso pagi toh? Wong menah malam kok. Masa di sini pagi loh Mbak, terang enek srengenge piye terus Mbak? Gini mau tanya ya, Pak Boleh. ya. Pak apa Mas wis sembuh iki pokoknya. Gini, saya itu kan mau masuk Hong Kong lagi. Ini KTP saya sama paspor yang dulu itu ndak sama. Itu masalah apa ndak sekarang di sana, Pak? KTP dan paspor Hong Kong ndak sama. Kalau KTP Hong Kong sama paspor itu sama, tapi yang nggak sama itu KTP Indonesia. Ya nggak itu masalah. bermasalah. Nggak masalah. Bermasalah kalau, apa enggak? Nggak masalah kalau PT-nya pinter. Kok PT-nya sing pinter? Iya no, kan bisa ngatur. Lek PT yo mesti ngojok-ngojok ngono, Pak. Wis to kena kowe ora apa-apa ngono panggan. Tapi kan aku ngikuti YouTube kontreng-kontreng itu loh. Nah, sama sampean itu lah ngikuti itu kok ketoke ning kono engko panggahku apa urusan kalau imigrasi mau ke sebulan ke sana ngono to, Pak. Iya. Jadi sampean nonton nih kontenku kan cuman loro apa cuman telu, gak nonton kabeh tuh. Nah, itu masalahnya. Sampean nggak nemu, nggak cari yang judulnya data nggak sama tapi bisa nyampe Hongkong. Ketoknya DDE iso dienggirno dhisik nggak Mbak? Kalau sampean mau ngomong serius. Oh iya. Iya. Dan nututi yo marai. Di mong karo marai kenut. Pak Lie apa Pak Ome apa Mbae, Mbak Uti apa Mbah Kakung ngono lho. Briben yo. Wis ora nek Mbah Uti, ora nek Mbah Kakung wis dhewean pokoke iki. Bojone bapake, papake? Bojone kerja. Dikandani, Dedek, Mama mau ngobrol penting sama wong ganteng gitu nanti dia diem. Ya. Iya. Sampean nggak ngerti di kontenku itu ada yang namanya sama sekali nggak sama dengan KTP Hong Kong, paspor Hong Kong. Ada yang pulang dari Taiwan cuman pegang paspor tok bisa berangkat ke Hong Kong. Ada yang selisih satu huruf berangkat ke Hong Kong. Enggak, tak ceritain dulu sampai nanti cari kontennya gitu loh. Lah kalau sampai mau pingin dibantu, lah ya pasti daripada goleki kontennya ora yo goleki wonge. Mangkane iki tak goleki, roh nomere langsung tak tulis ae gitu. Langsung tak hubungi. Kepingin proses ya ndang dikirim, ndang difoto KTP-ne, ndang difoto KTP Indo, KTP Hong Kong, paspor Hong Kong yang masih hidup kan selesai. Enggak hidup, sudah enggak ada karena sudah hilang itu loh, Pak. Ya enggak apa-apa. Hilang. Berarti paspor Hong Kong berarti KTP Hong Kong sama KTP Indo. Wis, beres. Enggak apa-apa ya. Berarti kerek golek aja ya. Loh, piye? Sampeyan pengin buktekno apa ora gitu. Pokoknya aku pengenku ndak ribet ngono Pak ning kono iki. Loh. Makane nek sampean gak ribet, kemudian aku ngomong, sampean nakokno buktine apa? Lah ya di kontenku to. Lah sampean nonton kontene kan kok siji loro. Sampean cari yang koyo loro telu koyo. Yang data gak sama. Enek. Wis tak gawe kok. Yang data itu berlaku tahun piro Pak Sian? Ducik tas wingi. Lihat aja lah kontennya. Lah yo, koyo berapa bulan. Anaknya lo udah di sini. Tidak proses semuanya itu. Iya. Halo? Jadi enggak masalah ya? Iya Pak ya. Masalah. Paling nanti PT itu minta datamu ndak sama, ndak podo datamu. Potonganmu ndak tambahi sakmene gitu. Oh, cuma gitu. Kita berani ke biaya gitu toh. Lho lah yo piye? Oh ngono. Lah yo, lah kan salah, Mbak. Sing salah terus, apa? Itu
yang ngomong vaksin itu ya, itu juga lihat konten. Vaksinnya enggak KTP sini sama yang ID Hongkong enggak sama, itu gimana? Sekarang Hongkong gak ada vaksin. Sekarang Hongkong maskernya udah dibuka. Pisan. Besok Maret. Oh. Tanggal 1. Sudah. Yo. Berarti wis isoi berarti wis langsung mlebu ning PT ngono ae lho, Pak. Lah aku tanya ke PT, wis ta masuk ndak apa-apa lho, ora apa-apa. Kowe iki piye to lek diomong iki? Wong ngono sing kuwi wong PT kuwi. Lah engko sanuke itu sponsor to. Sponsor yang ngono to, Mbak. Lah nek aku sampean mlebu kenek, gak mlebu ya sak karep. Tapi buktine nang kontenku. Ibaratnya. Hah? Iya. Duh ya bener nggak? Terus tak samakan sama kontennya sampean kuwi. Terus piye? Piye? Tapi delok nakane Mbak Yuni ya tahu sampean Pak, yo aneng YouTube itu juga. Sampean jajal takono Mbak Yuni tahu sama saya apa enggak? Saya pernah konten juga sama dia enggak? Orang yang ngedit videonya aja saya kok. Iya, susah komplotan kita itu. Bedanya dia lebih, iya toh. Dia subscribernya lebih tinggi. Ya sampean kalau perhatiin kontennya dia beberapa itu kadang-kadang di endingnya hubungi Mas Andro yang khusus pernikahan yang data ndak sama. Itu mesti enek kata-katanya. Data mek kleru neng tahun tok lho. Pak Mian ki kalau nama sama siapa itu podo. Iya, Mbak. Masalahnya Dinas Tenaga Kerja niki Pak Likku apa duduk ngono nek Pak Lik sampean aman. Ngono lho, sampean enak to. Aja omong ambek sampean iki jelasno secara gamblang sampean enggak percaya. Tak jelasno karo guyon ae sampean paham. Iya apa ora? Nek ora percaya iki gak apa-apa, Mbak. Nek ora percaya ora apa-apa, ngono enggak masalah. Wong aku ya duduk sponsor. Aku cuman sampean telepon, sampean takoki ya tak sauri tak dadekno konten. Piye ja? Nek sesuk sampean nang Hongkong ketemu aku tak depno wajahe pisan iki lho sing wingi takok gak percaya karo aku. Tibake saiki nang Hongkong. Ngono piye ja? Ayo. Halo. Maksudnya iki kabar dari sanai tak kumpul nih ngono lho. Engko sakmono kadung mlebu rono engko dirumit-rumit takute kayak gitu. Monggo. Terus begini Pak, sing tak tanyakan begini, sing sak sirku tak takoki. Aku itu kesana pakai data asli apa data yang ada di paspor sama ID Hongkong dulu? Yang jelas supaya sampean nggak kena masalah sama PT, pasti akan disamain sama KTP dan ID Hongkong, KTP Hongkong yang jadi patokan. Oh gitu. Iya, jadi yang wis KTP kene sing ngurus agent ngono ya Pak yo wisan. PT. Oh, PT. PT sing akan ngurus semua. Dan tidak semuanya PT mau. Nah, itu persoalannya. Lah, makanya itu. Lah Bapak ngomong, yo alah sujune kok ngomong aku kelingan. Ada satu PT tak tekoi, dataku tidak sama. Wah, kamu ndak bisa kamu masuk situ. Wes ora iso lah. Nek aku ya ora ngono. Wong sampean lanang. Lah lamun langsung ngono mongkane aku ki tanya simpang siur ke sana ke sini tuh engko sanuke. Nah, nek aku wis ngomong niku wis nyatakno berarti sampean. Nek aku iso ngomong koyo ngono iku berarti sampean wis iso nyatakno ya. Nyatane gimana? Loh, gak semua PT sama. Nah, ya wis to. Ngono lho. Terus iki aku kudu manut sing ndi? Ya sak karepe sampean lho. Sampeyan seneng manut aku sir balik rono. Aku sir balik rono, Pak. Aku ngerti sampean sir balik. Lah nek aku ngomong gedabul sak meniki aneh sampean panggah gak percaya karo aku, terus aku kongkon piye meneh. Iya percaya lek ngono. Berarti sing ra tak percaya ni wong kene kuwi ya, sing ngomong ndak iso kuwi ngono. Ya sampean jajal takon. Mangkane tontonan kontenku iku sampai akeh.
sampean biar gini loh, nek sampean ndak kenal aku, sampean delok kontenku akeh, delok carane ngomong wong iki, delok carane wong iki karo arek liya. Kira-kira wong iki cara mikire ngene. Kan sampean iso menyimpulkan bener nggak ngomong? Sampean kan nggak kenal sama aku, tapi aku kan munggah nang YouTube. Aku berkeliaran di Hong Kong. Intine nek aku arep ngapusi kok goblok temen leren raiku tak dudono wong akeh. Lah iya to. Lho lah, lah makane sampe pikir. Enek sing kena ngene jarene Mbak Yuni meng enek sing kena 1000 neng ngendi kuwi, neng Kawlon B kuwi. Itu data ganda. Maksudnya data ganda gimana ya? Data ganda itu gini, sampean dulu datang ke Hong Kong, misalnya tahun 2000, nama sampean Markona. Oke. Setelah sampean Markona, break interminate disuruh pulang. Habis itu pulang, sampean masuk ke PT baru lagi, nama sampean Markuntul. Jadi masuk Hong Kong sampean punya 2 KTP, Markona sama Markuntul. Lah, baru di Hong Kong 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun, ataupun 10 tahun data mereka dipertanyakan. Awak iki sing bener Markona apa Markuntul? Nah, di situ kena. Paham enggak? Makanya nek sampean nek ndeloke sampean gak sampe entek mesti ngene. Wong sampe entek kok yo an. Yo ceritane akeh meneh, berarti sampean butuh konsentrasi aja disambi ngomong anake. Ayo piye ayo. Yo ora yo. Sampeyan rondo anak piro? Rondo anak piro? Oh, kok rondo anak piro? Yo aja ngomong rondo ngono to, Pak. Bojone siji anake si piro? Anake loro. Oh, mantap. Wis mantap anake loro. Ngarepe ditinggal bojone. Mbek anake. Yo ditinggal kuwi ya arepe kuwi golek duit ombo jarene. Oh, engko nek bojone dipangan karo coro piye? Teh prayo getun golek sampe kono mangan coro Oh, sing getun sapa? Sing getun ya loro-lorone. Wes aja mikirne kuwi, Pak. Iki aku ki nyatu niat tenan arepe golek dolar. Sik ta. Aja dijlontrong-jlontrong teko promosi ngono kuwi yo, Pak. Beh. Bukan, saiki tak kandhani. Saiki nang Hong Kong ceritane sing suwe nang Hong Kong terus akhirnya pegatan akeh apa ora? Tak takoni. Yo oke, tapi kula lek iso mboten duwe firasat sing ngono-ngono kuwi wis dadi sampean saiki tak takoni maneh. Nek sponsor ngomong sing apik-apik apa sing elek-elek? Ayo. Ngomongnya mesti sing apik-apik. Lah nek aku wong ngomong elek barang iki kira-kira aku sponsor apa dudu? Udu. Lah tukang konten tiba. Lah makane. Ngono lho, Mbak. Iya kan? Mas yo konten kan yo duwe kanca PT. Mas yo konten yo duwe kanca agent. Mas yo konten yo iso golek kerja nang Makau. Iya kan? Mas yo konten yo duwe kanca pengacara. Lho kan konten kan koncone akeh, Mbak. Nyatu iya lho, Pak. Lah. Ndak duwe Facebook ya? Enek Facebooke Sandro Jabrik. Sandro Jabrik. Iya, tapi Facebookku jarang tak iseni konten ngono. Sing enek konten ngono nang nang fanpage Sandro YouTuber Hong Kong fanpage. Yo ancene Indonesia kudu nang Facebook soalnya nek YouTube apa larang kuotane aku ngerti. Iya. Share-ku yo kuwi ndelok ning kono kuwi. Sering kebuka. Sik gorong tak share soalnya Mbak, soalnya nge-share suwi ya 4K YouTube Facebook iki nge-share suwi. Berarti lek omong ngecen lek omong PT tenan lek ngono. Gawe data sing wis mlebu nek Hong Kong ae ndak usah gawe. Iku bener. Apa maksudnya bener yo? Yo ngono kudune, ben sampeyan gak kena masalah. Sampeyan wong kok koyoke ketoke lugu tapi wis tau nang Hong Kong tapi kok yo jek lugu-lugu amat. Lah nyatu yo wis suwi ning Indo lho, Pak. Sampai duwe anak loro lho, Oh, berarti ket perawan nang Hong Kong. Lah iya, terus gara-gara yo kuwi umurku dituwekne sing gara-gara ki yo kuwi. Lah sapa sing gara-gara? Sing gara-gara. Wong aku yo ora kenal sampean kok. Lah yo kuwi aku dhewe yo ora ngerti yo Dong ngene iki areke balik rono. Susah mergo. Ora enek barang susah.
gak enek barang susah, pokoknya ada ngerti dalane ya penak. Ya apa ora? Kudu golek dalan to. Nek wis ketemu dalane lak wis dibolan baleni to, ya ndak? Mlebu metu. Soale lo darane. Jadi piye? Ndak masalah, wis manut ae, manut sing biyen ngono. Iya, ya kudune ngono. Masalah di sini ndak sama, nanti ndak apa-apa ya. Ya kan PT yang ngurusi. Karena kita berani bayar berapa gitu? Bukan kita berani bayar berapa, tanyain Pak boleh nanya nggak berapa potongannya. Apalagi data saya nggak sama, bagaimana Pak? Wis terus terang aja Pak. Gak apa-apa, wong nang PT ku yo ora ditahan dokumen. Enak ambek aku. Gak ditahan dokumen nek wis proses nek oleh majikan. Lho, ngenteni nang omah. Lho, penak meneh piye? Lah yo kuwi penake iki kuwi karo momong. Ge ora belajar bahasa pisan, aku engko lek proses neng Taiwan, aku engko dadak belajar bahasa meneh. Ya, manggane kan. Percaya karo. Penak tenan ya, Pak. Apa? Lek penak aku mlebu lho. Makanya sampean pikirin meneh, aku ora tene ngomong penak apa ora. Aku mau ngomong awakku dhewe nek aku ki kecap nomor 1 aku mau ya. Oleh ya ora sepiro, paham kan? Tiba-tiba sampean aku nek ono mbok tepan telepone, iki kok majikane koyo ngene aku iki piye ngono ya remuk kabeh. Asli gawe aku, gawe cara lewat aku ya wis. Oke nek wani tatak. Yo kita lihat hasilnya. Nek ora ya ora apa-apa, Mbak. Enak to karo aku, bener enggak? Ngono apa iso ketemu ya? Yo iso nek sampean nyampe nang kos BB. Sampean gak obudal karo aku. Budal karo PT Lio Ejen Lio nyampe Hongkong telepon aku tak angkat. Dino Minggu nang Victoria Park tak temu sampean iso golek ya aku. Endi sing modele wong ganteng sak dene iki tau wekrukane ndase. Ngono lho iso. Iya, Jan. Heeh to, aku kok penasaran to yo Jan. Yo kudu penasaran karo aku kudu tak gawe penasaran. Ngono, mangane golek wifi enek tanggane apa ngene Pak Lurah nang Balai Desa jajal ndeloki kontene. Oh, ala wong iki ta tibake. Iya. Iya. Wis sampean pikirno dhisik kabeh. Hongkong Mafan. Wis rawat majikane kok entut goreng wis. Tapi nek sampean duwe rejeki, sampean apik ya oleh majikan sing tepak kan ngono to. Piye? Iya. Mbak aku, bingung. Sponsor lho bayarane sak piro? Ya sponsor nang Indonesia. Ditelepon nang Hongkong piye? Pak sponsor. Ditelepon ambek keluargane padha gak ngreken kabeh. Wis ora ngisin-ngisine paling cuman kiwa tengen sing ero. Lah aku di sini-sino sak YouTube kabeh ro. Ya ora, Mbak. Gampang. Iya. Pokoknya diketik jenengku wong ganteng sak donya lho nang Google metu, Mbak. Heeh. Lho, kok heeh piye maksudnya? Cukup? Iya, njajal mengko tak ndelok lek ngono. Nah, sampean simpul-simpulkan dhisik. Sampean cek dulu semuanya. Iya. Ditimbang, dimaju, dimundur, dipikir, diwolak-walik, dibontang banting. Maksudnya YouTube iku baru to, Pak? Ora tahun-tahun dulu. Wis ketien ket 2018, Mbak. Cuman kan kontennya enek akeh, sampean milih ae. Ya udah, Pak, gitu aja ya informasinya. Yes. Terima kasih. Semangat pokoknya. Waktunya. Salam buat anake saka Om paling ganteng sak donya. Iya. Oke, siap. Udah. Bye-bye. Bye. Oke, buat teman-teman semuanya, ya sekali lagi ragu, terus gak percaya, terus bingung, bener ora, itu hal yang wajar, it's okay fine. Jadi sekali lagi saya selalu akan percaya bahwa rezeki kalau memang ada ke saya pasti akan ke saya. Tapi kalau tidak, saya tidak pernah akan berpikir dan harus. PT segambreng, PT banyak, tapi silahkan sendiri kalian yang akan menilai, ya. Bagaimana itu PT, bagaimana pelayanan PT, dan agent, dan semuanya. Yang jelas saya pastinya adalah YouTuber, konten kreator. Oke,
Sehat selalu, keep stay tune in my YouTube channel and see you next video. Bye bye.